Assalamualaikum bos, ketemu neh karo Pak Wen channel pengaritan. Lah sore iki aku arep berbagi tip piye carane supaya ngarit kuwi aman, ora dicokot nyamuk, nggak digigit nyamuk, virus nggak bisa masuk ke dalam diri kita. Bagaimana caranya? Nah ini akan saya berikan tip untuk anda sekalian. Nah, tipe piye bos iki carane supaya gak dicokot nyamuk iki kepiye carane? Ya iku tipe iki kudune nganggo masker. Nah, supaya kene tertutup virus ora iso mlebu nang awake dhewe kudune nganggo masker. Lah masker sing dibagekno ndek ingi kuwi nang masyarakat iku. Iku temot cilik bos sakmene. Dadine iso cuma bisa melindungi hidung dan mulut, tapi kuyo aman bos. Tapi nek masker ala wong pengaritan lain nek masker nganggu nggawa dewi-dewi ke omah gampang masker bos. Yo iku iki iki bos masker. Lah iki carane piye supaya iso aman apik ora iso dicokot nyamuk? Nah carane ngene bos, iki tak wari carane nganggo masker, maskere wong pengaritan. Iki kuwolak balik gak apa-apa bos, yang penting eneng bolongane kaose ya. Nah, carane ngene bos, masukkan. Nah, ini sudah kelihatan matanya. Terus ini lengene iki tarik mengguri bos, seret. Nah, terus ditarik nang ngene bos. Nah, iki karek ngangkat munggah ngene. Munggah ngene kan munggah iki duno. Wis dadi masker iki, Bos. Iki dadi masker. Lah iki masker iki kanggo malan aman sak kabehane, Bos iki. Kene kanggo melindungi mulut dan hidung, melindungi kepala, melindungi gitok cengel supaya kene enggak terbuka biar enggak digigit nyamuk apa jengklong lho, Bos. Nah, ngono, Bos. Iki lho, gampang lebih kok SNI iki, Bos iki. Lah iso brukut sing rai temo ketok semenean aman karo sinar matahari wimang. Ya ngono ya bos ya. Iki maskere masker wong pengaritan yo ngene iki bos. Jajal deloken bos nanti-nanti. Wong tani-tani akeh-akeh maskere yo ngene iki bos. Nah, iki yo aman juga kanggo petani sing ngerit-ngerit gabah iku. Lah iki nek tertutup ngene bos, kupingnya tertutup. Dadine gabah ora bakal mlebu nang kuping. Ku keuntungane jan paling akeh. Yes, ngono sik ya. Aku iki wong yo arep ngarit, dadine aku tak ndang ngarit iki berbagi tip masalah masker iki. Muga-muga eneng manfaate ngono bos. Nah. Iki aku arep ndang ngarit. Muga-muga sing wis ndelok video iki ya muga-muga sehat kuat yeh ora eneng alangan sak siji-sijine gak eneng muga-muga sehat kabeh. Lah sing wis ndelok iki mang wis di like apa di komen di subscribe sembarang lah. Penting ben supaya raket pas sedulurane awake dhewe nang hal pengaritan. Yes ngono sik ya bos ya. Atang arek sik iki wis gremis wabene gluduke wis gemlegur kono bos. Iki engko nek aku kodanan ora entuk suket malah teles njedindil. Wah, kacau engko. Wis ngono sik ya. Muga-muga duh sehat kabeh. Amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.